Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah pukulan tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Ngger, ngati-ati. Kula mamanono ya, Petro. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ponokawan Bagong padha raja sak prapta kita. Inggih pukulan kita sowan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula konjuk ngersanipun Paduka Ulun. Lho. Radon. Piye, Tru? Salah apa bener? Salah. Ora. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pukulun. Lho. Indra, bekti kula katur nggih Pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk Padhararja sapraptamu. Pukulun Yama Dipati Wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wak mburi ya? Bagong Padhararja sapraptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati Wilujeng. Bekti kula konjuk Pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengke ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Iya, Bagong iya. Nggih. Edian lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petro Kantong Bolong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Pukulun Penyarian Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petro. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong Padhararja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun Penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to. Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Pukulan penulisan Wilujeng bekti kula konjo pukulan penyarian. Iya Bagong prayogakna Ponokawan. Nun nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulan penyarian ketoke seneng enak aku ngomong terus ki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku amung ditempleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya. Rara. Petro dalem Pukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapa paduka Iwang Adi Pukulun. Petro kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngakeh padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh, bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakane Bathara Guru kok ngere ning Karang Kadempel mangan intip kaya banyu. Dikopiok ning weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya. Ning bapak ki wis seneng ngono kae kok. Wah, Semar ki pancen aneh. Nggih, nah ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Pukulun
Mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Lah iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bame. YouTube ki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ngendi kok kono kok? Iya iya. salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sabanjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir, ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab tetukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petro. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot mengko nek kepleset ndak malah gegeblak malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petro. Nggih. Lah ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa, Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora, Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku tak cekake dhuwit. Mengko bangun tanggul terus napa diborongke. Lah niku tegese entek-entek dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saekokapti, tetunggalan manunggal. Ayo to, iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku karepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget. Nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa?
bapak niku ngimpi methek Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang trites mesti ngono ta, Tru? Heeh. Nilai losmen ta kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napa tilas? Napa tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti ka aku? Aku mula emoh, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring agungan. Kepareng sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingga dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omongga Bathara Guru, omongga Si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten niku. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Tru. Oh, bapak iki wong sopan wedake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Ini namung kula kemawon supados suasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning Kayangan. Nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, kowe ngamuka ning Kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis Trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Ha niku kula wis disebul mbun-mbunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, semari banci ndhe banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis Trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati ning Kayangan ki njujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang Kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Ramit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning Kayangan jujuk swarga iki dapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tanggo jog lho. Agonge pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Antarada iki kamituhane Kayangan ora dijak-jog. Ajog ora? Ayo jog. Ajog ya wis. Ngono kok geger ora. Ngono Petruk. Nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedela kemawon. Mangke menawi sampun paripurna anggenipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun
Padukuhan Topat Desa Karangkadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinaya pusaka wonten ing Karangkadempel pukulun. Jaja muntap lir kinatap duka yayasinipe. Netra kocak mundarandir. Hidup nyomangolon saka wadanane rombaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh Paduka Dipati Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa srati ning Pandhawa. Lah dalan nyata. Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasa Nasta Paduka Dipati Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu bisa nundung Petra, nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang banci banjiladan. Leripun. Sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu dipun nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong, arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon, dadi tangisan, ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu pukulun? Iya Petruk. Nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa marang Pakewan Paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kemanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pangandikanipun Iwang Pikulun Rada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti. Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adi Pukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk. Gawe gelo ati kula. Mengke kayangan rusak merga saka bakartine Petruk awulung sampeyan jujur. Pangandikaku sing piye Bagong? Akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipun nirmala, kembang Plempertangga Jiwa. Boya ulun paringake. Yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil.
mengko dikira mban cindhe mban siladan. Ayo, ada. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora taya kowe menggaris ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jabu Diponirmala. Nggih napa mboten? Kakang Rodo kados pundi? Ala konangan karo genjik siji iki. Wah, Petro ora iso gagapi mengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengjane adi Pran Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Dados pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi bloko. Kita hus. Napa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulun kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Bloko suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau bloko suta blak kotang terus terang. Boten neh. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Hus. Ana wong saru kok. Omong nirake blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambu Diponirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar uripe ning Ngadyapada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane modar aku. Sapa? Ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisan. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu ning wetengku kabeh. Wah, cah kok nekate kaya ngene lho. Iki ning kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tawene kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawene Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu Nama Sidam Sekaring Bawra Langgeng ngilang ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Hyang Jagat Karna Sinang Tandha kawisaning Bisna Panjang kunjung pasir wira jeneng. Kanenggih negari pundi tengkake. Iki malah janturan ki ngapa cah iki?
Wah, wong Ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong Ilahe. Sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe ra pukulun tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku dua anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non. Waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat. Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora? Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluan-luan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Iki kok anake sing ngomong papat. Lesendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan ki. Sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dileweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Pelem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena Panging Damu penek dhewe. Lho. Arep dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nah, apa enek tayok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bentino mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk kowe tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Kowe lah bocah iki ya suarane kok ya sawinan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama dipati kon jabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa, teteki untune, jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumasamu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong? Nek ora tak kaya ngene iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayan
metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo, kowe bopong aku piye kowe Bathara? Wedang. Iki bali meneh ki piye? Endra. Iki merucat ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong sepeleke cah digdaya karo Petruk mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prabu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Hyang Pikulun Jatimurti, Hyang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arta diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pramerdaka Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya Pitruk Tatompo pangestuku Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya Pitruk Tatompo pangestuku Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Ha ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika lha nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun Tampanono. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul bun-bun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Hyang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe mergo kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayuwangan. Mangriyen to,
bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambudipun Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, kowe dadi Manik Maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nang nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesatulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe lek dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora? Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya mulai. Lho kok jare mulai kita? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbah aku mengarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula tem mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nang nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula men kepengin boyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambudipun Nirmala. Niku tok nggo sah bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Piye jare wis disebul ndase. Ikong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono iki lho. Gedhekke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Ajare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Waduh gedrabasan aku mati. Piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Ya. Nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petruk aja mlayu. Adine arep melu-melu.
wangi karo kakangmu iya. Areng wangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe? Trawet tratapan aku wajan. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis sih? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Buri iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nendi. Kowe yo nangis. Yen pangapunten Bu Kulon. Kula sing nyonaken pangapunten Petruk. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipun nirmala lan perlem pertunggu jiwa. Walah. Iki adewe tekan omah isih diunek-unekke bapak lho. Ya nek mung diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petruk anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gua abrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Heeh. Mesti ora-ora aku. Iya iki nggih pun, Pak. Mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa, Le. Mati cah loro diwujudi ya, Le. Ora apa-apa, wis. Anakku cilik-cilik, Tru. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu wis. Ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane digowo mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manyeris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sopo Gong? Kancamu mbok? Kaya kancaku sing parkir nang ngimo giri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Le. Hah? Buta? Lho sapa ya, Tru? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok yo
kamu aja. Getarane. Aku ingin kenal karo kowe. Petro. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Aku ana tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi tenan. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae, mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Kok cokoti ya ora. Ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Salontara. Iya. Bapak. Iya. Ceruk ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani yoga aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh, tepung aku naro Asih. Asih Prana. Marse po Asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Salontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, lah ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun. kowe aja wedi. Kowe leren nggonmu njaluk Sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan.
ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. Andek mono sia-sia arep Petro. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapak nih. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mlo dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu nek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawon ra karo-karoan galo. Wah, seneng. Ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe gendhak sikara dhateng anak kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kaliyan panjenengan. Pukulun Yama Dipati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggal jebol nyawamu mangsa bisa ngrawet tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Gong kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau Dipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Mun nganti ora ana, kowe dukani Iwang Pilun Bathara Guru. Mati tenan mengedha-edha iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengedha-edha. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Ngrek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Tru? Aduh. Oh, urip. Bagong ngetan. Tangane ngeneke. Genah mules mbok yakin. Aja kadi plintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane ra. Kok diplintir. Padake gawe ntrontro.
Woi, adalah wakayanganmu akeh sangjaning para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara. Inggih. Manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Mesti bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk Kantombolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Rajabali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, ulun. Sartane Petruk Kantombolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada, ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karakadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulan kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka pulun. Ya, wis karya slamet ya Petruk. Bali ana Marcapada. Lho nggih ngestakaken dawuh. Kita iki nek ora gawe geger ngawal ah. Ngapa e, Gong? Jarine tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujakaning dewa lho, kok setute ditaleni Rapia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Ah, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Ha, kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling angkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakan. Ayo tangane arep ngapa kuwi. Wis to kok ndak rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Yo ora apa-apa Petruk. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti. Jeng napa malih nggih Pak ketemu kali kula niku kangen kali Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk. Bapak malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk.